ngarep aku kandha nek jane aku ora percaya karo Semar. Aku jane suti teko ning panggonanmu kene. Ning gandeng aku kedawan anak Prabu Duryudana. Kepeksa aku kudu menyang. Mula Semar tak bujuk sarana alus ora gelem. Apa kepeksa aku kudu nganggo cara sing kasar? Kersane sampean pripun? Galo. Sawangen, deloken. Aku rene iki nganti wadya bolos gelas papan kanthi sikep gegamaning ayuda. Mula nek kowe mangkal, kowe wangkot ora gelem tak boyong. Karang kadempel bakal tak dadekke Karang Abang. Cangkeme lho, Mas. Mbah. Nun sewu mbok nek duwe madang kacang ki diatur. Iki rasa metenteng. Prengus. Sorry, Mir. Ora waton omong kowe iki. Iki sapa iki Bakong iki? Arep apa? Gong sabar lho, Gong. Sabar ki ana watese jane. Pak pasul sisan lho kowe truk meneng bae to kowe iki. Oh iya. Iya. Bakong kowe aja melu-melu. Lho ora melu-melu kepiye? Rombongan jangku ki. Sampeyan sing suwe-suwe gawe kemropo ki sampeyan. Gawe kemropo kepiye? Sampeyan dapane napa tengah sina tak takon. Wis kondang yen aku disungguh-sungguh dadi pujanganing ratu. Pujanganing kraton dadi pendhetaning ratu. Lah kene dadi pendheta. Jare pendhita ki ngepun barang sing nyata. Jare pendhita ki dipundi lan ditata. Dipundi? Ngelmu batine ditata sulah bawane. Neng kok cangkemmu elek, Bro. Lah kok malah nyangkem-nyangkemke karo pendhita. Wis ben nyatane elek tenan. Omong ra diatur perkara kowe ngelek bapak ngunekke bapak wong melarat. Aku ora apa-apa, mergane kuwi kasunyatang. Neng barang kowe muni ngemengke bapak, kowe muni bapakmu batur gedibal 17. Lara atiku, Mas. Bapak, kowe padha wae karo ngemengke karo bapak, wis nginyak-inyak bapak kowe. Bagong sing ora trima perkara bapak melarat ya wis ben melarat. Wong mangan ya ora njaluk kowe. Tur bapak urip ngene iki wis ikhlas wis nrimo. Nrimo apa anane tetep bersyukur. Mergo piye wae hasil sing halal saka jerih payahe bapak dhewe ning bareng kowe nggleleng umuk mergo sugih bandamu pirang-pirang ning kuwi ora hasil lemu nilep duwite rakyat apa ora ngaku wae kowe sangkune barang kuwi ya tukang korupsi ngono kok dong ngunake bapakmu batur gedibal 17 mongko upama ditelusur ditimbang ngono Semar nek karo Dura derajate malah dhuwur bapak ora coba saiki bapak ki sapa? Bapakmu genah mung Semar. Wong melarat, wong keserakat. Kuwi nak tata gelar. Ning batin jane bapak ki dewa. Dewa apa? Dewa kok bentuke kaya ngono kuwi, wilang ngeyel. Nek kowe tak kandhani ya kowe bapak ki jamane senom. Jenenge Sang Hyang Tusiya. Ismaya. Sama reng anu sama moreng. Ismaya. Jenenge Ismaya. Kuwi. Lah sing apa jenenge mau? Ismaya kuwi Sang Hyang Ismaya iki tunggale 3. Nomor 1 Sang Hyang Tejamaya ya taga kae. Nomor 2 Sang Hyang Ismaya sing nomor 3 Hyang Manikmaya ya Bathara Guru. Ala-ala bapak ki dewa. Kakangne Bathara Guru dadi aku nek nyeluk Bathara Guru kuwi muni Om. Padha tak gantung bar iki Bakong ki mingan ki. Muni Om aku nek karo Bathara Guru ki padhake. Dhuwur aku derajate karo kowe iki. Oh aku ki nek dina minggu lek kupek genik. Leku dolan. Leku
camping ki ning pinggir kawah Candra Dimuka tak kandhani. Aku nek cara-cara nggon pelem bakar marshmallow. Lah aku bakar ning pinggir kawah Candra Dimuka. Weh. Ha ning bareng kowe. Kowe ki Durna ki sapa? Durna ki jaman nom jenenge Bambang Kumbayana. Biyen kowe bagus ning merga saka moralmu dadi elek kaya ngono kuwi merga dipoteng-poteng karo Patih Gandamana. Klebu Sengkuni kuwi. Kuwi Sengkuni biyen ki bagus ning merga saka unine. Merga nek muni sok elek cangkeme terus disuwek-suwek. Mulai tekan saiki Durna karo Sengkuni iki mung dadi provokator. Kaya ngono arep nyepelake bapak. Mlanatmu batur gedibal 17. Bagong sing ora trima. Aku ki sayang karo bapak. Bapak masuk angin tak keroki, bapak asam lambung tak pijeti. Bapak juga ki riye tak masak, piye? Tak nongseng. Lah aku ki tresno nek karo bapak nek kowe ngelek bapak Bagong sing ora trima. Luwe-luwe kowe sumbar ning Karang Kademar Tobong. Kowe Bagong sing arep belani ayo. Do muni kowe saiki dur muni. Mane ngonekke bapak meneh tak lakban cangkemmu tenan kowe. Nek ngono kowe arep wani karo Pendhita Durna. Kowe arep wani karo Pendhita Durna. Aku rene ngrit wadya bolos gelar papan. Galo, deloken. Kowe piye? Nambemu mau meneh piye? Aku ngrit wadya bolos gelar papan kae. Sawangen kae. Sing tak ndol-ndolke mesti mung Kurawa to. Kowe pancen ana apa jenenge? Kowe iki ngendolke Kurawa ki rombongan apa? Mung rombongan Boboros kok tak ndol-ndolke iki. Njur ngapa? Bagong ki ana Sumarka wedi arep kowe ngerit wadyabala. Arep kowe nggawa Kurawa Bagong ora bakal gigrek. Kene tak babatane wadyabala klebu kowe kuwi iki sirah nek dideklik nggo sirahmu ki mutiar kowe. Abuke kuat.